Asalmu kondi, Mbah? Asalmu kondi? Kono ndi? Purwodadi. Cedhek, Mbah ya? Mbah Sujud. Mbah Sujud. Tugasnya apa, Mbah? Mbah Sujud iki? Tugasnya apa sampean? Nyingkir iki. Nyingkirke. Sing ganggu bocah iki. Oh. Kok elek men, Mbah? Sampean tugasnya? Memang punggu teken sabet. Sabet nih. Sapa sing wani? Iya, sampean umure piro, Mbah? Sampean umure piro? Aku wis tuwa. Wis tuwa. Tapi mergo tekenku kuwi. Oh, sektine mergo teken, Mbah. Tekene apa, Mbah? Teken ulo apa teken apa? Ana sing nyedaki bocah iki tak sabet. Oh, ngono. Waduh. Ngeri, Mbah, sampean, Mbah. Sampean ngeri, Mbah. Tugasnya ngeri. Bagian gebuki. Wani. Wani. Aku ya wani. Wani, Mbah. Gak apa-apa aku mbok sabet. Wah, aku duwe pangeran sing nglindungi ya. Sejatining pangeran Allah. Kenal gak, Mbah? Karo sing gawe menungso karo jin ya? Allah Subhanahu wa taala. Iya, Mbah. Sampeyan susu kok marai aku merinding, Mbah. Mbah. Umurmu piro, Mbah? Umurnya piro? 85. Sangar, Mbah. 85.000 tahun. Wedya. Sangar, Mbah. Wani bocah iki. Tak sabet. Sing mbok sabet terus mati, Mbah. Sing mbok sabet mati. Seneng. Dadine seneng. Disabet malah seneng ya? Wah, kacau Mbah sampean iki. Disabet malah seneng iki piye? Iya. Tangane ngopo, Mbah, kok ngono? Bungkuk apa piye sampean? Iya ta. Dengkekan ya? Yo ora senenge ngene. Oh, ngono kuwi emang posisine ya. Mbah dengkek. Mbah sujud apa dengkek? Dengkekan. Ora. Dengkekan apa? Sujud. Melu aku, Mbah. Melu aku, Mbah. Iki, Mbah. Mlebu ning ngene watuku, Mbah. Kok ora mlebu, Mbah? Sampeyan kok gak gelem mlebu ngopo? Apa sampean duwe watu dhewe? Oh.